tutorial rica-rica tapi wis setengah mateng, Bro. Iki ngesatno banyune. Gunawan masak nanti bojo sing wedok rek wet-wet. Yo. Iki woi, segone sampe mateng. Bung, gawe tutorial rica-rica iki lho. Iki sing bagian masak. Aku sing bagian ngudek. Sing pengen yo merapat, Lur. Gawe tutorial, Bu. Masak nasi sama bean apa? Rica-rica. Ini juragan dok ini juragan dok iki lho. Itu juragan dok. Halo, guys. Ayo, guys. Sediluk Masak sediluk maneh iki iku, Bro. sudah matang, Bro. Mateng, Bro. Rica-rica ayam kampung. Mantap, Bro, iki, Bro. Iki segone urung mateng, Bro, lagi tenjepno. Iya, Bro, masuk, Bro. Oh, mantap ora. Mantap, Bro. Rica-rica. Mantap. Iki telurnya, Bro. Masak telur, Bro. Juragan kodok. Juragan kadal, Bro. Juragan ular kambang. Sediluk neh mateng, Bro, segone wis sumek. Apa Instagram? Masuk, guys. Ayo sahabat-sahabat, mau ikut makan bersama